Anane anak kuwi tak titipke marang guru mergo guru kuwi dadi wong tuwa ana ing pamulangan. Anak tak titipke marang guru kuwi mergo guru wis dadi suling wong tuwa ana ing pamulangan. Kok sik Dik Patih, ning guru kuwi ya ora mung cukup mbok pasrahi minangka dadi wong tuwa. Apa rumangsamu kowe ora tumindak salah? Iya. Kowe kelingan ora? Nalika Durma Gati tak bandem penghapus. Kok aku tak laporke ning pengadilan? Mongko biyen-biyane wong pinter iki mergo dicablek nganggo garisan. Biyen-biyane wong pinter dadi duwe pangkat derajat ki mergo dituthuk karo gurune, mergo supaya gatekake. Ning saiki ora Dik Patih. Kurawa ki tak jewer kupinge wae anak Prabu Duryudana nesu-nesu, terus aku diadepake ning Pradata Adil. Lek arep pinter piye nek kaya ngono kuwi? Lek arep pinter piye? Guru mulang ning pamulangan kuwi dadi warsa. Bingung rasane. Arep ditegeli. Mongko ya bakal adu arep karo Pradata Adil, ning nek ora ditegeli wong Kurawa ki ya nakale ora jamak-jamak. Apa tumon? Guru rung tekan pamulangan kok korsine dilaleti minyak kayu putih. Bareng aku lungguh kursi bokongku panas ora jamak-jamak. Bareng tak titip reksa vokal gawene Citraksi keparat ora. Kaya ngono wong tuane kowe kuwi ya ora ngelekke, malah semune gleleng, semune bangga. Kowe iki dadi anak sing iso nduga ning sekolahan iki, semune kowe puas. Wah, aja kaya ngono tadi. Aja kaya ngono sing jeneng siswa ning pamulangan iki kejaba nampa ilmu ya diwenehi pangerten bab tata krama, bab unggah-ungguh. Ora kok mung sak kepenake dhewe.